A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma waj'alna minas sholihin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di dalam kesempatan kali ini saya Cak Luk akan melanjutkan ngaji kitab An-Nawadir kita, yakni sampai pada kisah yang ke-20. Semoga ditambahi limpahan barokah dan juga dikaruniai istiqomah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Berikut ini ialah kisah ke-20 tentang seorang raja yang lalim atau raja yang jahat, yang sewenang-wenang, yang kemudian kembali kepada Allah. Bagaimana kisahnya? Mari kita ngaji bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini amin. Al-hikayatul 20 utawi hikayah atau cerita kang kaping 20. Kisah yang ke-20 fi fadlir ruju'i ilallahi ta'ala, menerangkan keutamaan kembali kepada Allah. Hukiya annahu kana malikun min mulukil kuffari jairon fi zamani Dawud alaihi salam. Dikisahkan bahwa ada seorang raja di antara raja-raja kufar, raja-raja kafir, yang semena-mena jair. Hal ini terjadi di masa Nabi Dawud alaihi salam. Fasta'adan nasu alaihi Dawud alaihi salam. Maka kemudian masyarakat pun memohon pertolongan kepada Nabi Daud untuk mengatasi raja lalim ini. Wa qalu lahu ya nabiyallah ansifna minhu fa innahu qatala wasaba. Masyarakat atau umat berkata kepada Nabi Daud, wahai nabinya Allah, adililah, berikanlah keadilan bagi kami dari raja zalim atau raja yang semena-mena itu, karena sesungguhnya dia telah membunuh dan juga menawan, menjadikan tawanan atau suka menyandra dan membunuh dengan semena-mena. Fa'amara Dawudu bi solbihi fasolabahu fauqal jabali asyian. Maka kemudian mendengar permintaan umat semacam ini, Nabi Daud pun memerintahkan agar si raja itu disalib, ditenteng. Maka kemudian ditentenglah si raja ini, disalib di atas gunung pada waktu sore hari. Wa tafarraqan nasu anhu ila manazilihim. Kemudian orang-orang setelah menyalibnya di atas gunung, mereka pun pergi pulang ke rumah masing-masing. Jadi rajanya disalib, ditenteng di atas gunung pada suatu tiang, kemudian ditinggal pulang.
wa sara 'alal khashabati wahdahu. Maka raja tersebut pun sendirian di atas papan tiang yang menggantung. Fatadarra'a ila alihatihi falam yughnu anhu syai'an. Saat sendiri seperti itu, ia pun kemudian memohon dengan sepenuhnya kepada Tuhan-Tuhannya yang telah ia sembah selama ini, namun sama sekali tidak berdampak apa-apa. Fatadarra'a ila syamsi wal qamari. Kemudian ia beralih memohon berdoa kepada matahari dan rembulan. Waqala, sembari berkata, abadtukuma litangfa'ani idza asobatni baliyatun fangfa'ani falam yughniya anhu syai'an. Bagaimana kata-katanya atau doanya, permohonannya, ungkapan munajatnya kepada matahari dan juga bulan. Aku ini telah menyembah kalian berdua agar kalian memberikan manfaat atau menolongku saat aku ditimpa musibah atau bencana. Maka tolonglah aku. Namun ternyata keduanya, yakni matahari dan rembulan itu, sama sekali tidak bisa memberikan manfaat kepadanya. Faraja'a ilallahi ta'ala wa dzakarahu bi asma'ihi wa btahala ilaihi. Lalu beralihlah ia kembali kepada Allah. Ia menyebut-nyebut asma Allah. Ia menzikirkan asma Allah. Ia memohon dengan sungguh-sungguh dengan sepenuh kerendahan hatinya kepada Allah. Wa qala, ia berucap, Ya Rabbi, asaituka wa abadtu ghairak falam antafi' biha wa ataitu ilaika antal haqqu litughithani fa'aghithni birahmatika. Duhai Tuhanku, aku telah durhaka kepadamu ya Allah. Aku telah menyembah selainmu ya Allah. Namun ternyata aku sama sekali tidak bisa menerima manfaat apa-apa dari yang selainmu itu. Kemudian aku sekarang datang kepadamu lagi. Engkaulah Tuhan yang maha hak. Agar engkau menyelamatkanku, maka selamatkanlah aku dengan sebab kasih sayangmu. Faqala Allah Ta'ala, hadha abada ila alihatahu tawilan falam yantafi' bihim wa qad fazi'a ilayya wa da'ani fa astajibu lahu. Allah kemudian berfirman, ini adalah orang yang telah menyembah Tuhan-Tuhannya yang selainku yang sudah begitu lama. Namun Tuhan-Tuhannya itu sama sekali tidak bisa memberi manfaat padanya. Kemudian ia pun kembali kepadaku, mengungsi kepadaku, memohon perlindungan kepadaku, fazi'a ilayya. Kemudian ia memohon padaku, maka aku pun mengabulkannya. Wa inni ujibu da'watal muttarri idza da'ani. Sesungguhnya aku Allah menjawab doa orang yang terpaksa, orang yang kepepet ketika ia mau berdoa kepadaku. Fahbit ya Jibrilu ila abdi hadha wada'hu 'alal ardi fi salamatin wa afiyatin. Fafa'ala Jibrilu. Kemudian Allah memerintahkan kepada Jibril untuk turun, datang kepada si raja itu. Kemudian perintah Allah, letakkanlah ia di atas bumi dalam keadaan selamat dan waras. Kemudian Jibril pun melaksanakan perintah tersebut. Falamma asbahu dhahabu ila Dawuda wa qalu lahu
i'dzan lana fi ilqaihi 'anil khashabati fa'adzina lahum. Maka keesokan harinya masyarakat pun berbondong-bondong pergi menemui Nabi Dawud alaihissalam. Mereka berkata kepada Nabi Dawud, izinkanlah kami untuk menurunkannya atau menurunkan si Raja Lalim itu dari tiang persalibannya. Lalu Nabi Dawud pun memberikan izin kepada mereka. Falamma wasalu ilaihi wajaduhu hayyan saliman 'alal ardi. Saat mereka, masyarakat atau umat, nyampe di atas gunung pada raja tersebut, mereka mendapati si raja itu hidup dan selamat, bahkan sudah di atas bumi, tidak disalib lagi. Fa akhbaru Dawud bidzalik. Kemudian mereka pun mengabarkan peristiwa ini kepada Nabi Dawud alaihissalam. Fa dhahaba ilaihi wa fawafahu kama qalu. Maka kemudian Nabi Dawud pun pergi untuk menilik, melihat, memeriksa apa yang terjadi di atas gunung, dan ternyata benar sesuai dengan apa yang dikatakan oleh umatnya. Fasalla Dawud rak'ataini wa qala ya Rabbi akhbirni bima ara minal ajaibi. Kemudian Nabi Daud melaksanakan atau mendirikan sholat 2 rakaat dan bermunajat kepada Allah. Duhai Tuhanku, akhbirni bima ara minal ajaibi. Kabarkanlah kepadaku tentang apa yang aku lihat ini, yakni termasuk hal yang sangat menakjubkan. Fa'auhallahu ta'ala ilaihi ya Dawudu, inna hadzal 'abda tadarra'a ilayya fastajabtu lahu wa inni law lam astajib lahu kama lam tastajib lahu alihatuhu fa ayyu farqin baini wa bainaha wa kadzalika af'alu biman anaba ilayya ya Dawudu a'rid 'alaihi al-imana fa innahu yu'minu wa yuhsinu imanah wa ana aqulul haqqa wa ahdis sabil. Kemudian mendengar munajatnya Nabi Dawud yang ingin diberitahukan apa gerangan yang terjadi di balik keajaiban ini, Allah pun kemudian memberikan wahyu, menurunkan wahyu kepada Nabi Dawud. Sesungguhnya hamba ini atau si Raja Fajir ini, si Raja Jair ini telah memohon dengan sepenuh hati kepadaku, maka aku pun, ini kata-kata Allah, wahyunya Allah, maka aku pun mengabulkan permohonannya. Dan sesungguhnya aku, seandainya tidak mengabulkan permohonannya itu, sebagaimana Tuhan-Tuhan yang telah dia sembah selama ini tidak mendengar doa-doanya, maka apa bedanya aku dengan Tuhan-Tuhan yang telah ia sembah itu? Dan demikian pula lah aku akan melakukan hal ini terhadap siapapun yang mau kembali kepada aku. Wahai Dawud, suguhkanlah kepadanya tentang iman, terangkanlah tentang iman kepadanya, karena sesungguhnya ia beriman dan ia akan memperbaiki imannya. Dan aku ini berkata perkara yang hak, dan aku akan menunjukkan jalan yang benar. Demikianlah kisah yang ke-20, yakni tentang kembali kepada Allah, seorang raja yang lalim, yang sewenang-wenang, yang bertaubat kemudian kembali kepada Allah dan diijabah permohonannya untuk diselamatkan dari bencana yang telah menimpanya. Baiklah, sekarang saya akan bacakan makna Jawanya sebagaimana membaca di pondok pesantren. Al-hikayatul ishruna utawi iki iku cerita kang kaping 20 fi fadlir ruju'i dalam nerangake kautamane bali Allah taala maring Allah taala.
Hukia den hikayahake ten ceritake apa nahustune kelakuan iku kana ono sapa malikun swijining ratu min mulukil kufari setengah saking pira-pira ratune wong-wong kafir. Ono iku jairon mlempeng ya. Fi zamani Dawud alaihi salam ing dalam zamane Nabi Dawud alaihi salam. Fasta'da mongko amrih pitulung sapa nasu masyarakat to menungso alaihi ngatasi jair atau malik. Dawud alaihi salam ing Nabi Dawud alaihi salam. Wa qalu lan padha ngucap sapa nas lahu maring Nabi Dawud ngucap ing ya Nabi Allah nabine Allah. Angsif muga purun gawe keadilan sapa tuanna ing kita minhu saking arai Malik. Fa innahu mongko stuhune Malik iku qatala wis mateni sapa Malik wasabalan wis mboyong sapa Malik utawa menawan ya, menyandra. Fa amara mongko nuli perintah sapa Dawud Nabi Dawud fa umira mongko nuli den perintah fa amaro ya mongko nuli perintah sapa Dawud Nabi Dawud bisol bihi kelawan nyalip Malik fasola bahu mongko menteng to nyalip sapa Dawud ing Malik fauqal jabali ing dalem sak ndhuwure gunung asyian ing dalem wektu sore wa tafarraqalan pisah tafarraqa pisah-pisah sapa nasu menungso bubar gitu maksudnya anhu saking are Malik ninggalake Malik ila manazilihim bali maring piro-piro mainas wasoro lan dadi iku alal khosyabati wasoro lan dadi sapa Malik iku alal khosyabati netepi ngatasi papan kayu wahdahu hale dewene Malik fatadarra mongko deple sapa Malik ila alihatihi maring piro-piro pangerane Malik falam yughnu mongko ora padha nyukupi sapa alihatuhu anhu saking Malik sayan ing suwi-wiji. Fatadarra mongko nuli deple sapa Malik ila syamsi maring srengenge wal qamari lan rembulan. Wa qala lan ngucap sapa Malik ngucap ing abad tuku mawus nyembah sapa ingsun ing sira luruhe syams wal qamar. Litang fa'ani supaya yento bisa paring manfaat sapa sira karo ing ingsun idza asobat ning dalem tatkalane ngenani ing ingsun apa baliyatun bilai. Ya fa'ani mongko manfaat ana sapa sira loro ing ingsun. Falam yughniya mongko ora padha nyukupi sapa karone syams lan qamar anhu saking are Malik sayan ing suwi-wiji. Faraja mongko bali sapa Malik ilallahi maring Allah taala halimah luhur sapa Allah wa dzakarahu lan zikir atau zikirake atau nutur sapa Malik ing Allah bi asmaihi kelawan pira-pira asmane Allah. Wa tahala lan deble sapa Malik ilahi maring Allah. Wa qala lan ngucap sapa Malik ngucap ing ya Rabbi duh pangeran ingsun. Asaitu ka wis durhaka sapa ingsun ing Tuhan Allah wa abadtu lan wis nyembah sapa ingsun ghaira ka ing saliyane Tuhan Allah. Falam antafi mongko ora bisa ngalap manfaat sapa ingsun biha kelawan alihah ghairak utawa ibadah. Wa taitu lan teka sapa ingsun ilaika nekani maring Tuhan Allah anta utawi Tuhan Allah iku al-haq zat kang maha hak. Litughithani supaya yento nyelametake sapa Tuhan Allah ing ingsun faghithni mongko mugi-mugi nyelametake sapa Tuhan ing ingsun birahmatika kelawan kawelasan Tuhan. Faqala mongko nuli dawuh sapa Allah taala dawuh ing hadza abada alihatahu hadza utawi iki Malik iku abada wis nyembah sapa hadza alihatahu ing pira-pira pangerani hadza tawilan ing dalem mangsa kang suwe. Falam yang tafi mongko ora bisa mangalap manfaat sapa hadza bihim kelawan alihatahu. Waqad fazi'alan teman-teman ngungsi sapa hadza ilayya maring ingsun Allah wa ta'ani lan donga sapa hadza ing ingsun Allah fastajibu mongko nuli nyembatani sapa ingsun Allah lahu maring hadza. Wa inilan stune ingsun Allah iku ujibu nyembatani sapa utawa jawab sapa ingsun Allah ta'watal muttari ing dongane wong kang kasereng orang yang terpaksa yang darurat kepepet
Idza da'an ing dalem tatkala ndonga sapa mutar ing ingsun. Fahbit mongko tumuruna sira ya Jibril he Jibril ila abdi maring kawula ingsun Allah hadza ya ikilah kawula tegese Malik. Wada'hu lan nyelehno sapa sira Jibril ing hadza alal ardi ing atase bumi. Fi salamatin ing dalem selamat wa afiatin lan waras. Fa fa'ala mongko nuli gawe sapa Jibril. Falamma asbahu mongko hari kalane wis padha manjing isu sapa nas dhahabu mongko padha budalan sapa nas ila Dawud maring Nabi Dawud alaihi salam. Wa qalu lan padha ngucap sapa nas lahu maring Nabi Dawud ngucap ing idzan lana idzan muga paring izin sapa tuan Nabi Dawud lana maring kita. Fi ilqaihi ing dalem nibaake Malik anil khosyabati saking papan kayu. Fa adzina mongko paring izin sapa Nabi Dawud lahu maring nas. Falamma wasalu mongko ari kalane wis padha tumeka sapa nas ilahi maring Malik wajaduhu mongko padha nemokake sapa nas ing Malik hayyan khali urip hayyan hale wong kang urip saliman tur kang selamat alal ardi ing atase bumi. Masa kaya ngono fa akhbaru mongko nuli padha paring kabar sapa nas Dawud ing Nabi Dawud bidzalika kelawan mengkono sing di deloki ya wasalu ilai wajadu hayyan saliman alal ard. Fa dhahaba mongko budalan sapa Nabi Dawud ilahi maring Malik fa wafahu mongko nuhoni sapa Nabi Dawud ing Malik kama qalu kaya oleh padha ngucap sapa nas. Fa sholat mongko nuli salat sapa Dawudu Nabi Dawud rakaat ini kelawan salat 2 rakaat. Wa qala lan ngucap sapa Nabi Dawud ngucap ing ya Rabbi tu pangeran ingsun Allah. Tu pangeran ingsun duh Gusti Allah akhbirni muga kersa paring kabar sapa Tuhan Allah ing ingsun bima kelawan barang arokang ningali sapa ingsun ing ma. Bayane minal ajaib saking pira-pira perkara kang gawakake. Fa auha mongko nuli paring wahyu sapa Allah taala halimahul sapa Allah ilahi maring Nabi Dawud. Oleh paring wahyu kelawan wahyu ya Dawud he Dawud. Inna hadza stune iki kawula. Inna hadzal abda setuhune ikilah kawula iku tadarru deple sapa hadzal abd. Ilaya maring ingsun. Pastajabtu mongko nuli ngijabahi utawa nyembadani sapa ingsun lahu maring hadza. Wa inilan stune ingsun Allah iku laulam astajib lamun ta ora nyembadani sapa ingsun Allah lahu maring hadzal abd kamalam tastajib kaya oleh ora nyembadani lahu maring abd sapa alihatuhu pira-pira pangerane abd. Ya fa ayyu farqin mengko utawi ndi bedane baining dalem iku baini tetep ing dalem antarane ingsun wa baina halan ing dalem antarane alihatahu. Wa kadzalika afalulan kaya mengkono astajib ya. Afalu agawe sapa ingsun biman kelawan wong ana bakang gelem bali sapa manilaya maring ingsun Allah. Ya Dawud he Dawud a'rid mentokno sapa sira alaihi ngatasé hadzal abd al imana ing iman fa innahu mangkastune hadzal abd iku yu'minu iman sapa hadzal abd utawa Malik. Wa yuhsinu lan bagusi sapa Malik utawa hadzal abd imanahu ing imane Malik. Wa nautawi ingsun Allah iku aku ngucap sapa ingsun Allah al haqqa ing perkara kang hak wa ahdilan nutuhake sapa ingsun Allah sabila ing dalan kang bener. Allahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.